Gak kewan apa sing paling ngeyel dhewe? Kewan paling ngeyel kethek. Yo ora iso nek kethek ngeyel. Ngeyel to. Ngeyel mesti. Ngeyel iki. Kethek ora tau ngeyel, Mas. Lho iya ta, ngeyel. Ngeyel. Mas, kethek iki pomo dikeki soto karo gedang tuh milih ndi? Yo milih gedang. Apal apal. Mas, Ngrejuno ngalor niku kan alas-alas. Akeh kethek lho, Mas. Winginane aku roh enek kethek nyabrang karo anake. Anak kethek tabrak truk. Yes, anak kethek mati. Kira-kira pake kethek nesu ora? Yo nesu lah tabrak mati. Sabar, Mas Sobirin. Mas Sobirin. Iya. Wong sabar iki koncone Pak Sairin. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti yo menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo Bedane menungso karo ayam. Heeh. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar, Oh iya terus. ayam kremes, ayam lodo. Lodok ora lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodo. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Lek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Lek pitik kuwi jenenge lencong. Ora. Enggak aku. Enggak piye? Ma. Lah ya kuwi mau tak yo contoh ta. Lah lah contoh ya contoh Ya, tapi tak sega. sego Pira. Pira. Nganas. Ngono. Aja. Aja. Pecah. Wah iya. Pecah ora yang wah ngene lho, Bas. Pecah iki apa? Ngene non sewu lho. Ku lah ngono kuwi lho. Aku ya pedak to iki. Lah aku lah sampai keliru gak dibacoki wong sakmene mbane aku. Lah sampai ngono lho. Lho ku lho. Jawab bae biasa ora apa-apa. Mboten Biasa apa-apa. santai lho, santai wong Jenenge ora Indonesia wae. iku wong Mbak Eka wis ngendika santai kok sampean kemerungsung lho. Lho ora ning ngono lah aku keliru. Bayuh koyo ngono lho. Ora kewontel piye ngono. Gak aku dating nih aku gak aku omong-omong karo. Saiki ki zaman iki zaman edan, sakniki. Oh. Zaman menjelang politik Iya. banyak yang mengintimidasi, banyak yang indikasi sonten lho, Mo. Wong bakulan sate. Iya. Lho, disunduk lho, Mo. Mosok teng mriku. Mosok dan Mosok kuwi tenan, Cil. Mosok dan kok nyelek goblok aku susi karo awakmu. Kuwi tenan. Wong bakulan sate piye, Le? Disunduk. Masa? Lho, teng mriku, Mo. Bakulan roti pinggir rembong dibakar, Mo. Yo, nek kuwi mesti ning ngono dat andinge bakul dawet mo, diciduk dengi. Suntak ning lambemu. Ya kabeh bakul sate iki ya disunduk. Bakul beras ae dilebokne karung. Iya lah dilebone kresek ya ora kena.